Bismillahirrahmanirrahim. Ya kula baleni malih ya. Pokoke mukmin ora saleh lah wis, sijik koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gendol lah. Pokoke mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibuke senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen atau jadi kafir. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas napa idi, orang kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang ana kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapaknya untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Mungkin to misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit omah nafkahi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Mulane elek-eleke barang itu medit. Medit itu termasuk iddikhor. Dalam fatwa ulama diantaranya medit napa? Iddikhor. Orang punya uang nggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat, karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama. Iddikhor itu dikritik. Lho nggih to nggih. Misale ki cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000 berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5 semuanya ngambil laba 20.000 kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Gak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Lan rata-rata wong iri itu anake bodho-bodho, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh pemenang ora duwe malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Kok terus mlete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhor atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Ki Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Ki Misbah, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kut, kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya Pak Mustafa ini iso, semenan piro Mas? 1 juta, berarti kowe kudu nransakseno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya? Contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa mbuweling sedina jajane entek 50.000, wah malah oke karena boe sing bengok-bengok paham. Nah, itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan. Malah cara kula, nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa reng pokoke sangoni. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Wong Gus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli, beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah seneng karena barangnya Payu. Soal cah cilik ra dipangan ya keben to, pitik makhluke Pangeran dipangan pitik kok repot. Masa dipikir Pangeran kowe tok ya pitik barang. Manusa iku rakus, mau ora ono barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kayak mambu dipakakno pitik. Toh kok nek dipikir dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wis Pangeran wis pinter, ora usah mbok warai, ben wae ya. Jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Mbok pitik lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ning alam malaikat mau diguyu tok manusa bahlul, bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah, alasan apa coba? Mulane alhamdulillah semono tok. Mulane jare Imam Ghazali, lah dadi wong mlarat malah penak jare Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ra siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara, sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor gitu. Engkok Pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak e Pangeran. Gagah ndi? Oh, gagah wong mlarat, ora melok kerja, untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Dadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wah, iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat, iki zakate zakat fitrah. Mulane dongakno wong sugih kelas nasional, kok zakate ra akeh. Lah iya hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 25.000. Nggih. Padahal sak nisab namung 25 juta. Mun nanti kula hitung anggap sak nisab ku 25 juta. Berarti berarti 25 ping 25 kali pinten? Ini nanti kalau hitung sekitar 600 pinten? 625. Paham, Mas, yo? Sak nisab itu mau pinten? Nggih, berarti kan pokoknya nisab tijarah itu nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mun nanti kalau hitung saniki lho. Juga jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakatnya berapa, Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta kayak Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu gitu. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro, Mas, hitung terus? 2,5 juta gitu. Itu bulat 2,5 juta. Nah 1 miliar 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin, Fuadin sugih 1 miliar terzakat sak nisab. Sak nisab ya 1 miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan bro? 25 juta jika anak Mustafa, dibangkang wong liya kena IP-ne 25 juta. Lah anak 2 miliar, 50 juta kan? Wah, iku entek salam tempel tahlil piro, Gus? Wih, iku Mustafa ora mimpin tahlil 10 tahun cukup, Bu. Ndak, artinya andekan sugih kelas menisan tuh ndak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakatnya mau 25.000. Dan kula lagi sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mau 50.000. Tak takoki, sampean sugih zakat 50.000. Terus tak hitung mbek utange, pokoke zakatku mau 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kena wong sitok mau 50.000. Oh, sugih ra menisan. Ki sesuatu aku nak wong sugih kelas nasional ngel-ngel wong. Ngel-ngel wong ngene akhirnya kan. Berarti nak 1 miliar kan 25 juta. Lah nek saiki misalnya kados Abu Rizal Bakri, tulisannya sing resmi donyane 63 triliun, iku zakate piro? Kowe nak di zakate wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Kowe wong sugih blegedu. Nah, ini dihitung saja. Sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nek sing seneng zakat lu dongakno sugih ben dadi akeh. Lah nek sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya. 50.000 kan yo entek. Paling nggo bakmi terus melarat suwi ra tau bakmi terus 50.000 nggo bakmi. Kok kasusnya BLT. Terus warung bakso entek, kabeh warung entek, mergo ora langsung mulai langsung warung. Aku lho kata santri-santri ini bapak sing di warung. Seneng, Gus, kula bagian BLT piye? Wah, warung cepet entek. Lah piye? Wah, bapak nu ora ono sing langsung mulai, Gus, marung sik sing penting. Ini ولا يصلح عبد إلا أصلح الله بصلاحه napa? سواه ora ana kamuse wong soleh dhewean. Mesti orang soleh itu membawa. Kesolehan orang banyak. Ya tadi, misalnya wong alim, baru kayak dia alim, ilmune disebar, baru kayak wong sugih dunyane disebar. Mulane sing bangga. Tapi yo walikane ولا يفسد عبد إلا أفسد الله بفساده غيره. ولا يفسد lan ora rusak sapa عبد kawula إلا أفسد. Kecuali maringi kerusakan sapa الله Allah بفساده sebab rusake ahad غيره ing saliyane ahad utawa liyane abd. Wong nak rusak mesti ajak-ajak. Lho nggih to, wong rusak mesti ajak-ajak. Ana wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ora nyaur, akhirnya bangkrut. Anaknya melok ra pati entuk wesel, mergo bapake bangkrut. Gara-gara bapake dibodoni wong. Lah pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak. Begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan, ilmune pas-pasan fatwa. Wah, akhirnya sesat dan menyesatkan. Jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas sesat menyesatkan. Dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik ya akan merusak yang lain. Melarat ya sama, kemelaratan sing dikelola wong fasik. Kasus PKI kan gitu kan. PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh, mau bela wong melarat. Nah, darani wong sugih iku borjuis, penghisap, darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok neng omah anak gue setor dari kurang ajar tadi. Iya, dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu borjuis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel, jadi dianggap kayak ketua nopo preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI itu, dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya jadi pagar nusa macam-macam. Kemana arah sejarah ya? Ngono kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Ki kenal ambek keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan faham yang salah, yaiku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat Pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahame, karena kalau dimasuki faham sing macam-macam, faham ya, itu jadinya macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno آفة المال nggih kathah, tapi آفة الفقر nggih napa? Kathah. Jadi Nabi ngelingno bahaya kaya nggih dielingno Nabi, bahaya miskin nggih dielingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Ya nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa? Miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa? Liyane. فأعداؤك mongko te pira-pira musuh sira من نفسك saking awak dhewe sira iku طبائعك. Iku pira-pira watak sira السيئة sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. Lah وأولياؤك utawi kekasih sira من نفسك saking awak dhewe sira iku طبائعك. Iku pira-pira watak-watak sira الحسنة kang bagus. Jadi kekasihmu yo watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musuh sing sejati ya watak sing elek. Balam sing sejati ya watak sing apik. فقاتل ما فيك من ذلك ببعض وقاتل أعداءك بأوليائك. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami templek kiai 50.000 kowe wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000, ya kan dadi apik. Oh, ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Terus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis muga do tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Lah kadang tapi nek Mustofa ora ngono, alhamdulillah ora ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, nyai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngralesu, nek teng Jawa Tengah repot. Lah piye kok repot? Lah kiai namung disangoni 20.000 Gus, dik 20.000 nggo apa? Jare kiai ini ku kandha kula. Kowe ora roh gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 kok apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nah ora gunane gak ana wong, ora roh gunane kok mbok simpen. Ora iku lumayan kan nggo rokok ya berarti ora gunane blok goblok kamu. Nak omong sing apik ngono. Dadi nak sombong sing menisangke nak ora roh gunane dik 20.000 ya kena wong. Kena wong sing roh gunane. Paham ya? Mulane kena diundang ning kabupaten, kadang kiai-kiai dikumpul terus tangani 50.000, ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 nggo apa? Nek ora gunane dikene wong. Lah nek ora gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia, cek goblok, ora gunane kok disimpen. Oleh malaikat orang guyu piye? Muna-muni kiai jagani mau 20.000, sing dhuwit 20.000 kena nggo apa? Malaikat ning lain guyu kabeh lho, ternyata ndak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan? Tapi ini nek ora gunane ya kena. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mbon nggih, tobat nggih, setuju nggih. Paham, lah nek kowe kok gunane ya simpen, tapi ora usah ngomong ngono kan. Kulo ki sering takoki. Nek cara jenengan sepundi kok. Nek aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane, dadi tak simpen. Lah kok nek tak kekno wong ya berarti gunane dikekno wong ngono. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam lah tiyang. Ono sing nyalami templek 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kula nu gadah kanca ulama, palem tenan. Teng daerah kula niku nggih wah banyak lah. Mun sing adzan ki adzan ibadah ngaji ibadah. Sebagian kiai iku ono adzan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetep ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe. Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Nganggo speaker iku sing adzan pirang-pirang. Sekali mbok jawabi leren ono sing adzan meneh. Repot keselen ya. Nah, malah nak ngaji ae. Sementing saingane ngaji padha apike. Aja kok adzan mbok saingi nyanyi lah itu. Ayo kula kan diatur nek disalami templek tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah nggih persiapan udah, persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kadang tiang wasiat mati, semua mati, ngel-ngel wong wasiat, pokoknya kok sing imami Gus Pak, siapa, repot wong mati-mati, ngel-ngel wong. Tapi tonggo-tonggo ini sing kultus-kultus sih, tonggo desa, tonggo kulo macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar wong-wong sugih terus sadar sangoni 500.000. 500.000 terus. Nah, itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibalen. Misalnya anak Mustafa celuk, ceng rene, ceng mus rene. Kakean aku nyolati tok mbok sangoni 500, dibalekno 300.000. Dadi ono salam templek susuk. Ya kono ning dunya ngono iku. Dadi ya ono wong-wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang dino dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya antar. Alhasil jadi ya malah Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam nempel kok susui. Pangeran juga ono wong ditetir duwe. Semacam ini. Kula niku mun gadah order kathah tiyang-tiyang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah niku sebagian niku mun duwe wedhus kathah. Niku ora mati-mati. Niku anake nek adol wedhus pamit kula. Gus Rian wasiate mak niku nak mati, wedhus niku kathah. Ken ngedol ken nyukakno jenengan. Tapi warga sering butuh, sering kula dol. Tak omongi, iku mam nak ra mati-mati. Lah nganti saiki ku mati.